Aku njaluk laku kereta malam. Ora susah ngadek. Nyuk. Sinden peti ngate. Ah, mi cara ora usah ngate. Liane sing ayu-ayu ora usah, sing kraten sematan alam ngate. Malah ku alik ya. Arane kadang kok biar. Nyong paling seneng kayak mikir sama nyuk. Lagi cuk aku untuk. Ya. Bagus. Jaka sabar dikeroyok. Ketok tangane, ketok sikile. Potes. Ndak sih, ya, makanya. Ayo, bang, ayo. Kroyok. Sapa kon?
Sabuk. Kau narane siapa? Kayak kurang lembut ya, Pak Jaya? Kayak kurang dilembut di sacuil lah. Dilembut di sacuil ke mana? Kau narane siapa? Jam 4 wingian joge. Bisane jam 4 sih. Bisane jam 4. Wis pocer kan? Nyong ngarane Slendang. Kon ngarane siapa? Christian. Wit-witan. Kon pan ngapa mene? Kon pan ngapa mene? Mene apa? Gelut yuk? Yuk? Iman. Angel temen sih. Hei, tidak. Sing dibanyok kok sing muni adu kok. Kembali. Ya kuwi ilak ya. Gagak kok doyan entut ya. Maning apa? Ora lah, matur nuwun. Imen. Mumet. Angel tem. Angel mesti angel tem. Aduh. Salto. Aduh. Iya kok. Yo. Maju. Maju. Lateng. Kobange. Ati we. Bus. Tetek. Karena mempan dong ya kena karet set sikar pak ya ya wes ayo wel
Sina apa tuh? Nah balik ya Kang, wis pecah sih Kang. Yuk. Pesantren kaya ora tau rasa nemi. Sedep. Waalaikumsalam. Timbangannya gelut juga utuh dulu. Udut dulu, udut dulu, udut
Islam metunya ayo pada melu Nabi. Selamat akhirat ayo pada melu Nabi. Selamat dunia akhirat ayo pada melu Nabi. Salamullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassal Nabi bismillah wabil haji rasulillah wabil mujahidillah di ahlil badri ya Allah. Ilahi salimil ummah minal afati wa nikmah wa min ami wa min ummah di ahlil badri ya Allah. Sabar ketuduh salah Arno. Sebab fitnahe para santri jare mun ini jaka sabar ngamuk ngamplengi santri-santri kelebung ngamplengi preman-preman sing goning sanjabane pesantren. Akhirnya jaka sabar disiksa tapi ora apa-apa telung dina dikongkon tunggu kebun ketela. Dikongkon tunggu kebun tela sing umure nembe 40 dina. Digawani banyu mung sagogok tok. Ora digawani sega, ora digawani apa. Lasi ya. Yo nembang selawat padang bulan yo. Ayo. Ayo lah. Ayo selawat maning ayo. Esuk maring dokter ah ayo. Periksa. Periksa. Dokternya selalu gune. Nyom. Apa? Nyom. Iya di ngecek tenggak ya pak. Dicot-cot ngewari. Yo, Peti. Ya. Kayak mana ngarana singa nasi kilim mesti bisa melaku ya. Iya iya. Contohnya, wong melaku karena. Sikil. Anak sikile. Iya. Wedus melaku karena. Anak sikile. Anak sikile. Iya. Saya kenyang tak takon. Kenang apa ula kaya lakasi kile bisa melaku. Ya wis engko trate sing kanane. Trate primen. Lha sih? Sebab yang ngere ula didalai sikil. Iya. Mesti nyokot. Sing apa primen? Dijajal lho kon aran ula terus sikile disronongen mesti dicokot po. Karuan. Teng. Non. Wis patang dina ora dikirim sega kaya Nabi usus ngaban ayong pating kliki barang jaka sabar lagi bubuti suket saking ora tau dengan pangan lemes tiba sikile nyandung ing atase tela nembe patang puluh dina kan isine mung solor tok ya nendang tela salengen gede nih. Barang panti bakar, panti pangan, wong patang dina ya, orang ketukung sega. Singarane wong mangan tela bakaran kan dibuk-buk-buk, isik-isik-isik, buk-buk-buk, isik-isik. Nembe panti pangan, dicekel, digedak, karo santri Udin, sabala-bala nih. Maling, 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 maling. Jaka sabar maling telo, jaka sabar maling. Maling, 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 jaka sabar maling. Dasar maling, maling, maling. Jaka sabar nyolong telo, jaka sabar maling.
maling tela kon ya. Aku ora maling bongge mau nembe. Aku pantiba nyandung anak tela. Tele wong sewi dak juta ta wong tela semene bae kamu ni maling. Kremu maksud e apa? Aduh. Mana ta? Aduh. Mana ta? Terima kasih, Om. Jaka sabar di banda. Diaturakan wonten ngarsanipun Baginda Abu Sari. Sabar. Dudari. Nggih. Kon wong tela bae ka dicolong. Kolu kon. Usul. Apa kon truelu? Sampean semestinya harus berpikir. Tela nembe umur 40 dina nang isine solor tok. Ini berarti ketela langsung dari Allah. Dari Allah, masyaallah. Ora bisa. Jaka sabar bakal tak hukum. Diusir saka kene. Bimen jaka sabar. Sampun kula mboten purun kesa saking mriki. Assalamualaikum Kyai, kula Abu Nawas Kyai. Kula mbakta duit malih 20 juta Kyai. Hop. Kiengko anger bapane mene tuliki bocah durung tak pulang. Bahaya. Sekonangan. Jaga sabar. Dalem. Kon pantak pulang dinangge. Dirokna. Inggi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun ngaji. Niat ingsun ngaji. Anake maling. Anake maling. Dadi santri. Dadi santri.
buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik. Sewidak juta oleh buk-buk isik-isik. Buk-buk isik-isik nang wong pamangan telau ini kan. Kyai, kula mudang sal ngadep kyai, ya wis meneh. Suwidak juta dokon-kon yang lemari, dia kunci nih lemari, kok dikunci ping telu, ceklek, ceklek, ceklek. Kamarnya dikunci ping telu, ceklek, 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 kunci nih kami nih, enggak. Niki kulo niku arto terakhir-terakhir ya kiai, kulo pun butuh duit napa-napa. Kulo niki mauan mangane, saniki andon buru macul kiai. Ora takon. Kulo tak omong-omongan riin kali anak kula wis kono manalah selera. Lho Joko Sopor kon kaya lemu temen Joko Sopor lho Allah Muhammad Rasulullah. Kon nang kene mangane kopen jaga sabar.
Inggi alhamdulillah Rama. Selendeng kok negene mangane kopen, kopet. Kon wis diwulang karo kiyaine tong. Sampun Bapak, pimen le. Bismillahirrahmanirrahim. Terus niating sun ngaji anake maling dadi santri. Bener kowe bener kon. Kon ki anake maling dadi santri. Muga-muga kon dadi santri sing suci. Ki donge pimen sih. Lewang dihina karo kiai ini kok malah bener pimin. Wow. Udah panjang nyong anaknya nenek nyong maling. Anaknya maling dadi santri buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik bapak. Apik kwe. Kwe kelima kwe engkau mandi temenan. Kwe saya jaga sabar aku tak balik ya jaga sabar. Enggi bapak. Kon sing hati-hati 6 bulan maning nang kene dikuat-kuat. Pokoke engko gawe syarat kon wis bisa ngaji nang kene. Kyai, kula badhe wangsul, Kyai. Kyai, kula badhe wangsul, Kyai. Kaya ka wis tambani duite. Ora gelem nemoni di. Ana apa Bunda Mas? Kula wangsul. Ya wis mana balik. Nggih. Baginda Abu Sharif, saya khawatir. Khawatirnya kayak gini. Jaka sabar karo bapane digawe ala diprekadaya ora sang saya lunga malah sang saya sabar. Kepengin atine Baginda Abu Sharif ngusir jaka sabar. Ceritane Baginda Abu Sharif kuwi duweni senengan mangan bakaran beton. Dadi anger tuku duren mboran kae bar dipangan kuwi betone ora oli diguwang. Kongkon dikumbah, dinggo bakarane beton didalakone ing jero lemari, lemarine dikunci ping telu. Ceklek ceklek ceklek. Kuncine gawe mene. Jaka sabar. Kalem. Saiki kon karo si kiai wis tak anggap kaya anak dewek. Anak dewek apa anak kedek? Beton ge bakaran sanga ora kena ana sing mentah, ora kena ana sing geseng, ora kena ana sing meledek, ora kena ana sing jeblug. Siji bae ana sing gagal. Maaf-maaf. Kon kudu lunga sing kene. Sanggup. Sanggup. Jajal. Kaya ngapa? Aku pengen uruh. Diwacakakan kelima kalian jaka sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Niating sun ngaji anake maling dadi santri. Buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik, buk-buk isik-isik. Saking epek-epekane jaka saper bel metu geni bakar beton sang. Ha ha ha.
babar kon kaya bahannya abik tapi yang ngersing jahit penjahitnya kaya wong kendir yang kau dadine popok kabeh saranane kon kudu lunga saka kene jaga sabar aja manjing maring lingkungan setan beton mateng kabeh tak cukup siji dening ingsun. Cukup dening kaki jaga kalah ya kaya gue kadang kalah peti angger pancen gue neng lingkungan tuli kaya ngusara betah mulanya Kanjeng Nabi kan hijrah iya hijrah hijrah karo minggat sece gimana gimana kaya ngusara nyaman ya pindah tapi sece karo minggat wis ejen. Pindah sing tanpa nyalahaken maring wong sing ditinggal, ora usah njaluk-njaluk muni pengene bener dhewe. Jaka sabar diusir saking pesantren Baitul Makmur dumene bakar beton sanga mateng kabeh tapi kurang siji. Ditibane Haji Sefil angin kontal kaprapal Jaka Sabar. Afandi, dalam apa? Ye, beton sanga panak pangan menggoru barasar. Wulu. Didolok ning lemari ya, terus engko di lemari dikunci ping telu, ceklek ceklek ceklek, kuncine gamene. Nggih. Wong beton mawon disimpen teng lemari, apa? Wis, kon bocah ah. Bleng artike kesenangan. Kulombon diusir. Ini maksudnya, ini maksudnya kebul apa ini? Awan. Ini maksudnya kebul apa? Awan. Omega mendung. Oh, betul. Ya, kudunya ditutupi tuli ya. Ya, ya, no. Ya. Apa? Ini orang metohe. Tonge ora diperintah metu tonge. Ngene bre. Metu. Aja kuatir kulub takas sabar. Sang jaga kala jaka sabar di black tungtum mati ini dileboni kitab jama gue Quran sakluntung blek hadis blek taubako blek ijma blek hias blek pokoknya jadi wong pinter lah dipakani nganggo beton bakarannya dewek nyem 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 terus dileboni sari pati ning panganan dadi yang ngerana panganan umpamane wuru gule mburan ora usah mangan mambune wis padha bae karo mangan ya wuru wong wadon ayu ya nembe nyawang pe kaya wis kerasa ya kowe lah langsung kaya supri arep ndeleng wong ayu langsung ces ya kowe normal ditandani nganggo busana pesantren diganti aran dudu jaga sabar tapi santri suci.
Jagat mayat pumatalian. Santri suci dalam Kanjeng Rama Guru, kon balik maring Wadas Malang. Bapamu wis nikah karo Hajah Syariah. Pesantren wis anak kabeh mung kurang kiyaine tok. Kon balik ya. Kula purun wangsul anggere kula ketemu kali sahabate kula. Sapa sih? Slenteng. Kemari ngendi bocahe? Kon pengen ketemu karo Slenteng. Nggih. Slenteng. Turun, turun sintren. Sintrene widadari nemu kembang yuna yuna kembang ese jaya indra widadari temuruna cincang keling manuk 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 cucak rawo cucak rawo buntute yen bengi kaboten akeh wulune seolah-olah buah manggis dapat mangga. Selendang nun sampean pangling karaku lah bentin aku mulai kotak lo kan pangling jaka sabar ya Allah kiai si mau si mau kon aku siapa sih. Rasmun leng derong ya ge. Jakarta. Oh, berarti wingi teka ya mong. Jringkrik. Jadi lu ngamane ngono. Jadi gelem ya bocahe. Yo. Idi. Bisa kayak kuwi ya. Padurun jelas ya. Lurung. Ke momongane nyong panti kapa kena kaki jaga kala. Dikongkon balik mari Wadas Malang gawe pesantren arane pesantren Simbar Wulan. Dikelas. Nggih. Ki informasi maning Baginda Abu Sarip barangkas mangan beton bakarane Jaka Sabar penyakiten sing angel tambane nganti teng atusan juta. Puas temen. Ish, aja puas temen. Motor be kena kok. Dendam, Dan. Dendam ya. Nyon tak kelingan kon mangan sega turahan. Maring santri sing ngarane Udin. Gimen sih? Lah wong ngerti sega pantak pangan nyo ya. Iya, iya. Didalai umben lah. Padha enak kok temen. Lah wong saking nyong ngelie ya. Pati enak. Iya, tak anggap mayones. Iya bener. Saos. Ya kan usah sarane purun manis ya kan. Pimen sih. Wong biasane kan santri-santri kan mangan-mangan iwak ya cicik tok ya. Iya. Kuwi barang meni turangane pan nggon nyong dikompak karo santri sing aranane Udin. Pimen. Ditinggali mung ari ronet rine to. Ya awet to. Eh? Pati awet. Awet waduh. Okay. Kail-kail murah. Kiga. Saiki kon kae gurune kon di apa? Ditulungi. Nggih. Tapi kon kon nyamar ya, Slendang kon nyamar. Nyamar pimen maksudnya kau nendaja ketara kau ngeselendeng
Nah, tapi kan pesantrennya wis ngarane sing baru bulan berarti wis ora terdeteksi kok kiai. Tapi kan raine kon kan yang dinti kan terkenal. Truwelune kuwi. Kok sing kaya truwelu kuwi lho. Oh, diganti apa? Casing. Ganti casing ya. Ya wis. Arane kon kudu nyamar sendeng iki. Rapet teng. Sing rapet arane. Enda aja ketara. Iya. Ya iki den ampe gege wes. Kon monggo arane sapa? Ramel. Ramel pin ramel. Persis. Ya wis. Wis manakon balik terus monggo yen gurumu njaluk tulung kongkonan sapa bae kon tekah maring Baitul Makmur. Bok menawa ana cara kiye Gusti Allah bakal ngene hidayah marang gurumu Baginda Kusari. Inggih, assalamualaikum kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagus apa ndi? Dalam Rama. Ndi dukune ndi, dukune kyaine sing arane panembahan santri suci ndi. Niki sakmunduke mriki. Malah kali sahabate niki nggih ugi Kyai Ampuh. Panjenengan sinten namanipun? Al Habib. Oh, Doro Habib. Namanipun Al Habib Al Jemua Kliwon. Monggo niki panembahan santri suci. On duwe-duwe aja takon kaya gue. Ditekak bae kena uten ya mau. Puas tong di melar kaya-kaya. Abu. Kaya sing arane muni kualat apa pimpin ya?
kowe sing ngarane azab. Wong penyakit ki warna telu. Tak cokot ini rokoke bukan kodis anuk supri. Diamankan dulu. Salah kondo kita monster terus. Tahu tak tipu, para di dilebar bungkus kosong. Nggih, badhe kula copi. Tak naneng lemah, wah melar, ada, tolong, panas sebenarnya tu kayak ada bagi panasnya neraka kayak ada lewa, ada belukuduk dah. Orang kiai kan? Masya Allah, kiai biar bisa nyebut Gusti Allah ya. Wajib. Dah kata Gusti Allah bisa dihapusi. Bula-bula ujungnya si Kris lah bisa dihapusi. Mentas. Barang jaluk men ini kram. Kram. Oh, ngarep wayang gedhe aku ne. Wayang santri. Loken. Ora ya Kris, aja Kris. Primen. Oh, wayang santri sebesar aku ne pindho. Lah, aku tarane pundho Kediri yo. Kok aja digugone Kris. Wingi lagi kalau orang mangkat, kau ngerasa dia kayak kena orang umum. Orang umum, Kris. Aku ditambah nih, oh. Bismillahirrahmanirrahim. Miating sun ngaji. Anaknya maling dadi kiai. Buk-buk isik-isik. Delala, Baginda Syekh Abu Sharif waras. Mimpes awake bergas waras jati waluya. Bisa nih kon mau nambah nih nganggo buk-buk isik-isik. Kon jaga sabar, inggih Rama Guru. Jaga sabar aku njaluk pangapura nyong wis jahat karo kon jaga sabar. Ane panjen orang bisa nyana. Senajan jaka sabar dia apa kena, ya termasuk nyongan apa ya. Dilawani kayak manglih rupa jadi bangsane blek-blek amun-amun. Niki menunjukkan bahwa akhlake Kanjeng Nabi asa pawonge sing digawe Allah marang menungsa balese nganggo kebajikan niku termasuk besok sing manjing swarga bareng karo Kanjeng Nabi. Man maha ahabani kana ma'ifil jannah. Beja, kana ma'ifil jannah. Siapa wonge sing tresna marang ingsun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
besok bakal ketemu gue neng akhirate Allahumma amin. Aja sokan poyak-poyok senajan karo wong sing durung tobat, karo wong sing durung sembahyang, ora kena nyong moyoki, ora kena gawe ala, ora kena gawe laratine, paham? Yeah. Bukan diwalik nyong ta, ya bleh. Yeah, kaya kiai kiai akhir pimen kaya kiai. Abu awak, ya. Muga-muga kiai sing kaya kiai anane neng golek tok ya tong ya. Yeah, amin. Wis. Paripurna rampung wayang santri sing dongene rampunge jam 12 ke dimbuhi nganti jam 2. Ngarane wabil khusus. Muga-muga niki merupakan doa, muga-muga selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton tanggapan Allahumma. Amin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balang selawat Fatih supados tinar buka rahmat saking Gusti Allah keluarganipun Roko Mas Purwo Priyanto Purnomo lan Mbak Ai, ugi ponakan kula lanang Alan Sasri Pratama. Mugi-mugi dados anak ingkang soleh birul walidai. Allahumma. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.